Subali ingkang tansah ngempalaken sagunging para nayakaning praja para manggalaning nata ingkang arsa Sang Adipati Minak Subrata Hidra-hidra sagunging para prajurit kadya babang mangarika.
tubuh sang pangaribawaning Dipati Minak Subroto Bandaran Subali minggah wonten ing Pendhati Agung Kadya mula tinta ono.
Estumanik Raja Diaku Diajeng garwanipun Kakang Diajeng Jinggawati. Kula kasih kian dawuh Kang Mas Prabu. Senengku ora kaya kaluguhan iki Diajeng. Kene napa Kang Mas? Ento nitik Diajeng Jinggawati. Iki Kaluguhan iki Diajeng wis ngarbeni kasyaning pengiran Diajeng. leres kok Kang Mas. Yen to panjenengan dulu lho Kang Mas. Kados pundi Kang Mas? Ayo seneng to Diajeng. Kula nggih semanten ugi kok ya. Wis pirang sasi Diajeng. Menika sampun wancinipun lho Kang Mas. Sangang sasi. Menika kedahipun ngertosi injing lawan sunten kok Kang Mas. Yen ngono pun Kakang sedhela maneh. Gendong anak yo Diajeng. Laki-laki no panjenengan gek napa Kang Mas? Aku mau manut Diajeng. Picilipun aku panjenengan nggih bunga sanget kok ya. Ayo ciptane ngantinipun Kakang besok yen to Diajeng Jinggawati wis nglairake sipunan jabang bayi kudune mijil kakung. Mangsa kala pun Kakang lengser keprabon radi pinangka gantine mung tumiba anak lanang Diajeng. Mugi kemawon Kang Mas. Kakang Wati Dirgawati Kula dawuh katimbalan dalem Gustiadiwati. kabejan kamulyan tumiba marang ingsun. Dewa kang akare oleh loka wis bisa pinangkani apa sing tak kersaki. Ah, ya kados ngaten kula badhe gadhahi punaan ngaten. Sapa wae surang seneng mataun-taun nggonku bebrayan agung karo Diajeng Jinggawati. Ajih menika ingkang dipun tego itu. Kakang Wati Suryawati Kula dawuh piye wartane kumpuling para prajurit. kenali kembali pun sedaya para prajurit Gustiadiwati. Sedaya menika sampun satuhu kaya dados atur perjalanan. Wonten salah setunggalipun prajurit ingkang nggodhangi palenggahan Gustiadiwati. Yen ngono kabeh padha lunga sing strata. Wis didhawuh.
Diajeng Dingawati langsung babakti kanthi Kurawa. Katompo panistunipun kakang ingkang tapani diajeng. Sangat-sangat kawula mundi Kang Mas. Mugi dados jejimanan jorong garwanipun. Diajeng Dingawati Sekian dawuh Kang Mas. pun kakang mung kepengin sung pawarta. Kon pumimpin kabeh para putri Kadipaten Rati kapiye pawartane diajeng. Atur berkah panjenengan dalem Kang Mas. Kula garwanipun panjenengan. Para putri wonten ing Kadipaten Gati setya tuhu dhateng kula kok Kang Mas. Menika yen to kula nyuwun napa kemawon. Para putri wonten ing Kadipaten Gati menika sampun nyepak nyemawis. Sampun kok Kang Mas. Diajeng Dingawati Kula kasihan dawuh. sawisipun kakang ngurungake atur pelaburanira rumangsa mareng diajeng jalaran diajeng palingipun kakang Siraja pisan-pisanipake kewajiban jalaran kabeh para putri kudu samyantung marang diajeng Dingawati. Panjenengan ampun kuatos kok Kang Mas. Menika kula nggih ngapunten dalem dhateng panjenengan. Ing krawanipun tasih ngandhut kula dereng tanggung jawab dhateng panjenengan dalem Kang Mas. Yo. Menika kula pasrahaken dhateng putri kok. Diajeng Dingawati pun kakang wis dodo bab perkara kuwi jalaran diajeng Dingawati nganggut kasihaning pengiran mula saka kuwi diajeng apa sing dikersake marang pun kakang sira kudu paring dawuh kabeh para putri Kadipaten Rati diajeng. Pangestokaken dawuh kok Kang Mas. Menika para putri wonten ing Gati nggih sampun prigel kasus kok. Yen ngono sawetara dadi lungguh sing kepenak ya diajeng. Lan kowe kakanipun kakang diajeng Dinggo Sasi sedhela maneh kang mbokku Dingawati arsa nglairake siponan jabang bayi. Kabeh pawartane nggonku nyepetake ubarape calon anakku diajeng. Panjenengan ampun kuatos Kang Mas. Menika ubarapinipun sampun cepet ugi jemawis. Kuwi tenan diajeng. Ah, nggih tenan to Kang Mas. Banjur kon mutu bas kuwi ning ndi diajeng. Ten baby shop. Ugi Rosalina shop. Menika wonten komplit. Sak ngerti sop iki sing dipangan kae Ah, diajeng. niku bahasa Inggris. Shop niku belanja shopping Oh, Mas. ngono. Rasane panjenengan nggih wonten ten Rosalina mriku. Ana diajeng. Sedaya menika wonten ten Rosalina. Yen ngono aku sesuk isuk tumbasno sing apik dhewe ning kono ya diajeng. Siap Kang Mas. Dur regane piro diajeng. Wah, panjenengan pun kuatos mriku
Jingga sasi Inggih kula dawuh. kok bujuk Nggih hampir saja dirasa Mas Galang. yen ngono welingipun kakang yen kanggo nyuwun apa wae sira kudu bisa nutake aja nganti mundur dhewe ya biasa Panjenengan ampun kuatos Kang Mas. Kula kaliyan kadang-kadangipun panjenengan menika tansah siang-siaga kok Kang Mas. mangsa kala kanggo Jingawati nglairake sipungan bapak bayi ala apike sipungan jabang bayi mangsa bodho marang adikku Jinggasasi Kula bakal tanggung jawab kok Kang Mas. lan kowe piye diajeng Jingawulan Dawuh katinggalan kula Kang Mas. coba taturi matur gon unidake kewajiban diajeng Anggih kula nindakake dawuh jil. Pimpin kula mbangyo kacadi Kang Mas. Sedaya sampun rampung kok Kang Mas. Panjenengan bangsa kuatos. yen ngono kemajuane kabeh para pangyata cedhi mangsa bodho marang adikku Jingawulan Nggih Kang Mas. tunggu sing kepenak ya diajeng lan kowe ning Rom Inggih kula Kang Mas. Anggih kula nindakake wajib. Bab senian budaya lan menika sampun dinas Kang Mas. diajeng dina ning Rom Inggih kula dawuh. pancen budaya sing apan oning praja jati kudu mbok uri-uri gumobyari kadipaten berarti ora mung gumantung akeh para prajurit amung antuk pangaribawane budaya sing mapan oning kadipaten berarti diajeng lan kowe ning sih aturmu tak tampa sawetara lungguh sing penak ya lan kowe ragil kapiye diajeng Jingawati Dawuh kula Kang Mas, kados pundi yen to panjenengan sampun midhangetaken aturing para putri, lek sampun gandeng to sedaya sampun wasis kok. yen ngono bener apa sing mbok aturake diajeng kabeh para putri nggone nindakake kewajiban tansah nuju kono ora gawe kuciwane ati ingsun pun kakangmu bisa milake kumpanuwun marang diajeng Jingawati Kula nggih semanten ugi kok Kang Mas. Senajan kula menika garwanipun panjenengan panguwasa wonten ing Kadipaten Grati, kula nggih boten manja. Apa kemau sambung barang nggih kula boten naki-naki dhateng panjenengan. Kula menika sedaya duwit dhateng panjenengan kok Kang Mas. diajeng Jingawati Kula kasihan dawuh. ing kalungguhan iki kudune diajeng Jingawati iki sing rada manja jalaran diajeng Jingawati iki ora ndak kersake njunjung barang sing abot diajeng Oh, lek junjang-junjung sing barang-barang abot ngoten niku kula boten Kang Mas. Menika nek adat pakulinan punan Kang Mas. Lek manja niku wonten wancine kok ya. Nggih apa boten Kang? ora pareng njunjung sing abot Nggih. Lek tidak
Kawitosipun wonten ing Kadipaten Granti Gusti Agati. Kadipaten Granti menika sampun kemanten pangkuh jinawi. Boten wonten salah setunggaling para kawula utawi punggawa ingkang mapan wonten ing Kadipaten Granti. Ingkang kirang sandhang kelawan buka Gusti Agati. Agawati Dirgawati Dila dawuh katibalan Lingsun Kateno uriping kawula aja nganti ana kawula Kadipaten Granti sing kekurangan samubarani. Panjenengan menika pun kuwatos awit bumi wonten ing Kadipaten Granti menika sampun kasebat kemanipah Jawi. Yen to wonten kawula ingkang kirang sandhang menika langgih nganeng-anengi Gusti Warti. Sareng Kadipaten Granti sing wis kemah ripah jinawi. Ayo padha dicoba. Aja nganti ana pawongan sing bakal gawe rusuh ning Kadipaten Granti. Yen to wonten pawongan ingkang mantun lumapat wonten ing Granti badhe risak tatanan panjenengan kuwatos awit para prajurit menika sampun dangkung-dangkung anggenipun ulah kirane rayuda menika sampun kadinas antape Gusti Allah bagus pancen Kadipaten Granti butuhake prajurit 1000. Kula saka piweling isun yen to ana kawula sing kepengabdi ning Kadipaten Granti aja iki tamponen angkatan jin awit para kawula ingkang saking itu negari menika kathah sanget ingkang badhe nderek gesang wonten ing Kadipaten Granti menika awit sampun pirang sampun kondhang kalungga yen to Kadipaten Granti menika omah ripah ngaten Gusti Warti. kabeh kuwi mau saka gedhe pamotamu konmu joko kasih nang Kadipaten Granti yen ora sawetara luwih sing penak Manes banget dawuh lan kowe dirgayuda dawuh dening marang kula sira pinangka sapu kawaten Kadipaten Granti api pawartane nggo pranata prajurit Kadipaten Granti anggen kula para sajroning prajurit boten-boten ingkang mecahaken sowan jenengan dalem. bagus yen ngono lungguh sing kepenak Mas dawuh lan kowe dirganata waduh kaki jangan pas mati. Anggen kula mimpin sadurunge para kawula muda ingkang wonten ing Granti. Sedulurke mawon boten wonten ingkang mancai dawuh panjenengan. bagus sawetara lungguh sing kepenak lan kowe bisa praja yen dawuh katimbang kula. piye wartane nggonku nindakake kewajiban Yen kula nindakaken kewajiban mimpin sedaya para prajurit olah krijaning paperangan wonten ing alun-alun sapunika sampun siap siaga. yen ngono sawetara lungguh sing kepenak Wis panjenengan uga marang sira prajurit dawuh kula sedaya. Ageng kula menawi perlanjut daging paribolan sapunika boten enten ingkang panjenengan panjenengan dawuh. prajurit panjenengan Ambil kula jamu tak pelong sepan kedalan lagi. Coba wonten ingkang mencari panjenengan dalem. atur tak tampa sawetara lungguh sing kepenak Wis tak dawuh. bali marang Kakang Pati Wisa Praja Kula dawuh katimbang Dirgawati Dirgayuda sejatine nggonku ngumpulake kabeh para prajurit ana kawigaten sing bakal aturake marang sira menawi to wonten kawigatosanipun ingkang badhe panjenengan babarangan monggo-monggo mumpung sedaya para prajurit menika derek kanggil wonten ing pasih baraku Gusti Allah. kawigaten iki mung tumiba
grati antarane Majapahit. Setitik ana sing tak takake marang sira. Uliki Sadurunge ingsun asta kendhaleni Kadipaten Grati wis pirang taun. yen kula petang menika sampun wonten 7 taun laminipun Gusti Allah. 7 taun Terus jroning atimu isih kepenak apa kurang kepenak? ngapunten sejatosipun ing sanepeting manah kula menika yen dados pati wonten ing grati menika tasih kira kepenak. Kurang kepenake mergane ngopo? Awit Kadipaten Grati menika tasih wewengkon Kraton Majapahit. Yen ngono jumbuh marang angen-angenku. Oh, jumbuh kados pundi? Cepaning atiku aku mung kepingin arsa milarsa tatanan praja Majapahit. Yen tak gagas yen tak piwih Sang Prabu Bramantundung wis gawe lawe atine Minak Subrata yo Bandaran Supari. Jalan Minak Prabu Bramantundung entak gagas dadi ratu ning praja Majapahit wis ora becus. Aku arep takon marang sira. Sapa wong tuaku? Tiang sembah penjara menika menika Gusti Arya Damar. Arya Damar. Nggih leres Kanjeng Rama Arya Damar mati saka tanganing sapa? pecah saking astanipun menika Arya Sutikna Gusti Mati Allah. saka tanganing Arya Sutikna. Leres Yogene Sang Prabu Bramantundung ora paringi pangadilan marang Arya Sutikna, malah ngayomi marang Arya Sutikna. Kudune wong luput kuwi diadili ora malah diayomi. menika leres atur penjara dalam mila manah kula sekake niku ingkang kula pikiraken Gusti Wati. Pirkawati Nggih kula dawuh yen ana aku arsa sapila pati marang wong tuaku ya Rama Arya Damar piturut panemu kabeh. kula ingkang sampun ngendika yen to kula menika tasih boten trima dados patih wonten ing Kadipaten kita. Yen to penjara menika anggadhahi pangangkah ingkang kados katen Gusti Wati. Kula badhe nyengkuyung panjenengan. Ayo ngono to, Dik. Ora sapa kuwi Dirgawati Dirgayuda lan kabeh para prajurit. Sira pinangka saksine Nggih, dina iki kalungguhan iki Minak Subrata yo Bandaran Supali arsa merong saking praja Majapahit. nggih. Rasa marang rasa bobong ing manah yen to penjara menika gadhahi pangangkah kados ngaten pake penjara dados Sinuwun Prabu kula kanthi mudah bayaranipun. Ngapunten dalam sewu Kang Mas. Diajeng Dinawati kapiye diajeng Yen to kula midhangetaken ature panjenengan menika. Panjenengan ampun bacoke Kang Mas. Yogine ora diajeng jalaran Prabu Bramantundung wis gawe lara atine Minak Subrata yo Bandaran Supali. Panjenengan ampun bintake kalihara nuwun Kang Mas. Panjenengan embun Kang Mas. Dateng jiwa
Mula saka Widyajen Jinawati Ciptaning atinipun Kakang Arsa mireng saking Praja Majapahit. Aku mung kepengin mulyake calon anakku Widyajen. Punten Kandas, panjenengan kedahipun dhateng putra panjenengan dalem. Kandas, menawa panjenengan cumana wonten ing Praja Majapahit, napa panjenengan mboten tulu dhateng kula? Mugi putra, calon putra panjenengan dalem, Kandas. Widyajen Jinawati Kula dawuh, Kandas. tetes masih ora bisa ilengake apa sing tak kayu. Dikaya apa aku kudu walelo paling Praja Majapahit biasa. Kandas, kula mau karo panjenengan Jinawati, Kandas. Kok saged nyuwunake dhateng panjenengan dalem, Kandas. Widyajen Jinawati Kula dawuh. wong wadon ora sah cawe-cawe perkarane. Wong lanang pun kakang wis bisa ngilani dadane wong Majapahit Widyajen. Kandas, yen to panjenengan kula dumaka wonten ing Praja Majapahit, walila wonten ing Praja Majapahit. Kula karo panjenengan, Kandas, mung sing garane nyawa. Menika napa kemawon panjenengan kula tuwuh kemawon, Kandas. Widyajen Jinawati Kula kasih dawuh. panyuwunipun kakang Widyajen Jinawati kudu ndongake apa sing kayuh marang kakang Widyajen. Mugi-mugi kemawon, Kandas. Napa ingkang panjenengan suwun menika saged kubantan, Kandas. Yen ngono Widyajen ngarujui nggon kuarsa mireng saking Praja Majapahit Widyajen. Kula mung maristani dhateng panjenengan kula, Kandas. Widyajen Jinawati pun kakang mung bisa nilake kumpanul marang Widyajen. Dene Widyajen ngerti apa sing dikersake marang pun kakang Widyajen. Kula nggih, Kandas. Sarene iki ora ana perkara meneh Widyajen. Kados Swasana Kadipaten dadi ben ora katon langut. Ramena nganggo swaraning adi-adiku Widyajen. Gusti dawuh. Ayo kono-kono Widyajen panjenengan pangipun, Widyajen. Widyajen Jingo Pipi, aja lali engko diaturke Pak Hadi Pranoto. Pawonganipun tasik mirsani ing Tlatah Kalimantan. Matur nuwun Pak Hadi, sangene kangge babaran. Minimali kami juga. Sebisa kajian Rosli ya. Lihatnya Rosli tiba apa? Ayam. Biskitnya gak enak jadinya Rosli. Terima kasih. Mas Eko, tetap ini sana ya, sarannya
buatannya bro. Gede aja.
Borong Mas Eko. Menangani panggung betami saking Kalimantan ada di Pramatan matur nuwun saking Aktif Mbak Desa Lagelas Bibi Mas Jeko. Wes break dhisik. Digo.
Sekarang masih kau. Misalnya tinggal pasang ya bro. Ego set.
matur dening para kawula wonten ing grati. Mugi-mugi sedaya lejaring penggalingan. Katon regeng ya diaji. Inggih labal. Kakawati, Dirgawati, Ing kula dawuh katimbang lalu. atus pundi sasampunipun dipun sedaya para putri. Sedaya para prajurit menika penggalipun biar ngaten awit putri-putri ingkang mapan wonten ing kadipaten menika masih sanget anggenipun olah swara menika Gusti Adipati. Ning ngaten Kakang, Ya kados pundi. wiwiting penjak tansah ganter. Werdine asana apa? Yen miturut tiyang pinter Gusti Adipati. Wonten penjak ganter kemawon werdinipun menika badhe wonten tamu. Ana tamu. Nggih. Yen ngono papaken tamu rapat. Apa Dia Dirgawati, Kula maksud yen dawuh Kang Mas. sing rawuh piantun luhur saka ing Praja Majapahit. Leres lho Kang Mas. Kakawati Maudara. Ijin kasihan dawuh Rasulullah. Kakawati Danur Gunung Kadinare. Nggih panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Grati. Yen dak sawang wonten kawigatosan ing badhe panjenengan aturaken. Panjenengan boten lepat. Jin. Nggonipun kula rawuh wonten ing Kadipaten Grati. Sejatosipun wonten ing gatos ingkang badhe kula aturaken dhumateng panjenengan. Kakawati Maudara Ijin. mumpung Kadipaten Grati dipun kebaki sawaning prajurit menawi wonten kawigaton monggo kula aturi mendalaken. Saderengipun kula aturaken gantos boten kathah lumen kula ngaturaken sembah bekti dikunjuk dhumateng panjenengan kalih sinten. Kula tampi dawuh sami-sami. Ingkang kaping sepindhah kula rawuh wonten ing Kadipaten Grati. Kula kepengin mangertosi kados pundi kasugihan panjenengan sinten. Antuk pangestuning keluarga Praja Majapahit. Kula tansah kinayungan Gusti kang gelar jagat tansah rahayu Kakang. Lajeng kados pundi pawartanipun Praja Majapahit. Prabu Majapahit sampun kathah kemajenganipun sansaya karahayan sinuwun. Ingkang kaping kalih saderenge kula matur kula pangapunten ingkang agung dhumateng panjenengan. Boten dados menapa Kakang. Kenging menapa panjenengan yen to Prabu Majapahit ngenehake pasyawakan agung. Panjenengan boten asok mlebeti gondhong pengarengan. Dados Kakawati Maudara rawuh wonten ing Kadipaten Grati. Perkawis menika Ijin. Kula napa duta kaliyan Sinuwun Prabu Brahman Tunjung Kakawati Maudara kasihan dawuh sejatosipun kula boten asok ndondhong pengarep-arep wonten ing Praja Majapahit menika namung gelo ati kula. dadosaken kageting manah kadya sinamben kula. Kenging menapa penggalih panjenengan
Lho sira. Sinten tiyangipun ingkang boten gelo manahipun. Jalaran yen tak gagas, yen tak piwil, Sang Prabu Bromartunjuk boten becus mimpin kawula kakang. Penyerah sampun percobiapun tiyang sepak kula Hari Utama pedal saking astane prajurit Majapahit ingkang naminipun Arya Sutikna kenging menapa Sang Prabu Bromartunjuk boten mari pangabdian malah mayomi kaliyan Arya Utama. Kados mekaten. Pangapunten sira. Kula jabel basanipun panjenengan. Kula napa duka kinipun kula saged nyuwanake panjenengan wonten ing Keprabon Majapahit. Mula ayo wiwit dinten punika sowan wonten ing Keprabon Majapahit Kakang Mautara sinuwun tangih pamu ento Kakang Mautara arsa nyuwanake Adipati Minak Subrata Bandaran Sepalu. Mautara sing hati tak kersaki Prabu Bromartunjuk nyembah lawane Adipati Minak Subrata Bandaran Sepalu. mangertenono Minak Subrata Bandaran Sepalu. Yen tanggonku ora bisa nuwunake kowe ing Keprabon Majapahit, jongkongku kang tak ditata. Sing perlu aku meksa marang kowe. Sing apik marane ing pelagan Prabu. Kula dawuh kanthi malah kula badhe nunggu. Kula bawar menika panjenengan jenazah saking Gusti Gading. Kula